Kiyo golek gonceng iup neng ngisor wit duwet wit jablang golek dinglek sik iki. Ngisor wit jablang. Rasane adem pol iki. Ngisore neng ngecemok-ngecemok banyu. Karo noto kamerai wanas pol gone kelanggone wanas pol ngecemak-ngecemak banyu adem iki. Wit jablangi enak pitike kaku-kaku enak keladi liar wi nggone rusuh tapi adem ngene adem pol. Ini ngecemak-ngecemak. Karo melaku-melaku, Cak. Melaku-melaku, gon ademan. Sorwet gedang, gedangnya awoh, wis gede-gede. Kedalane puan was rasane. Kening yupan yo, kening yupan goni. Wit moris, wit jablang cedek kae. Morise wis awoh kae. Wis berbuah. Sudah mateng. Kemarin dirasakan enak. Sayange iki nggone semut tok. Nggone semut tok. Ini adem mah dempol. Wis gitu aja yo.